A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi jawaban salam saking panjenengan sedaya minangka srana. Gusti Allah tansah anugerahaken binten-binten nikmat berkah hidayah inayah dumateng kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa tarahham wa tahannan ala habibika wa syafi'ina wa kurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha وآذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في صدور. صدق الله العظيم. وبعد ingkang kawula mulyakaken para kiai, Kiai Imron, Kiai Saleh, Kiai Khalid, lan Kiai Arifin ingkang sampun kondur. Mugi-mugi sedaya para kiai yang mau pindah dengan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kawula mulyakaken ugi para sepuh, bini sepuh, aji sepuh. Wabil khusus aji sepuh saking niki Kutil daerahipun. Dusun Sanan Geneng Harjo. Insyaallah sedaya ingkang sampun panjenengan nikmati dinten menika ngantos siang menika napa kemawon niku insyaallah inggih saking donga pangestu para sepuh bini sepuh leluhur kula panjenengan sedaya. Ambo bilih para sepuh bini sepuh leluhur kula panjenengan sedaya ingkang sampun pinundhut dening Gusti Allah, mugia kapapan wonten papan ingkang mulya wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Salam sengipun mbok pilih para sepuh bini sepuh ingkang teksih gesang wonten ing alam donya, mugi tansah kaparingan sehat wal afiat lahir lan batosipun. Allahumma amin. Salam sengipun ingkang kula tresnani dan yang kita banggakan semuanya, yakni para pengurus baru MWC NU Tirtomoyo yang alhamdulillah hari ini sudah dilantik. Semoga lahir dan batin mereka siap berdakwah untuk maslahat ummah. Allahumma amin. Lan ingkang kula tresnani banget inggih panjenengan sedaya para rawuh kakung saha putri jamaah majelis taklim, majelis ilmu ingkang insyaallah loro-lopo panjenengan susah-susah panjenengan ngerawi pinten-pinten majelis ta'lim, ngerawi pinten-pinten majelis maulid, insya Allah bekto berkah ten anak putu panjenengan sedaya. Allahumma amin. Bapak ibu ingkang kula ausi kula iling dawuh guru kula nggih menika Syekh Tajul Arifin Al-Qadri An-Naqsabandiyah Hotel Midu Raden Asrukasa leh sinawu karo kiai NU. Kula wangsuli sinawu karo kiai NU. Lho kok saged? Si iklan dia.
Mboten sak kata-kata wong kek luhur men. Allah salli ala Muhammad. Kula cengkeng nggih Bu Pak nggih. Ngopo kok kudu sinau karo kiai NU? Niki kula tegeske ten mriki mugi-mugi ngrasuk ten batin panjenengan ten ati panjenengan. Namung NU kula baleni. Trimo mboten trimo jenengan tampa. Namung NU sing saged mandhap ten masyarakat mboten nyalah-nyalahke budaya ning saged nyengkuyung pinten-pinten budaya. Leres napa mboten? Jenengan taksih kondangan? Jenengan taksih sajen? Si napa niku sing adoh niku? Taksih napa mboten? Mboten. Kula tegese kiyen mriki. Kondangan ta sing niku? Dadi para leluhur kula panjenengan sedaya niku nek mboten kesababan aurane wali mboten saged wasis lan waskita. Tegese wong kondangan, tegese wong sajen. Niki ampun dimaknai sik. Nah, niku kula jelaske sik. Jenengan perkara setuju mboten setuju sarujuk mboten sarujuk monggo kersa. Kondangan niku minangka napa? Minangka siji meruhanikan jasmani. Sajen nggih wonten. Meruhanikan jasmani. Napa niku? Panjenengan dalasan kula sak menika kathah bondo, ya kathah dudung. Klambine apik-apik. Seragame wah ijo-ijo, ketok guyub rukun. Ning mangerti ya panjenengan Bapak Ibu kula sedaya. Napa mawon sing panjenengan gadahi enten alam donya niki sejatinipun senes gadahi kula panjenengan sedaya. Mila para alim, para ulama, simbah-simbah kula panjenengan sedaya ngawontenaken sing jeneng kondangan. Kuwi tegesipun apa-apa sing diduweni awake dhewe sakniki kuwi ayo didadekke donga. Jadi saya wujudke niko salam ini pun, amin. Niku saya wujude jasmani wonten ngajeng panjenengan sing mulai nopo tumpeng jenang lan sak pitulutipun niko. Terus pun dicarani nopo nopo sing wonten ngarso panjenengan sedaya niki dadi donga. Nah niku minangka sanepa nopo kemawon sing wonten gesang panjenengan sing digadahi panjenengan dugi sepriki niki ayo didadekke donga. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun sarujuk napa mboten? Pramila kiai kita, kiai ini para wong NU nggih menika Kiai Wahab Hasbullah. Yung gadah unen-unen. Al muhafadzatu alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Napa tegesipun? Sing sampun wonten enten alam donya sing sampun didamel kalih leluhur kula panjenengan sedaya yen niku taksih sae. Nggih, taksih cocok kalih kula panjenengan sedaya. Ayo monggo di uri-uri. Tur panjenengan sedaya ampun meneng, ampun mendel ning ayo golek sesuatu yang lebih baik dari yang sebelumnya. Wonten mriki wonten Maulid Nabi? Wonten nggih, panjenengan nggih nderek Bu. Alhamdulillah. Panjenenganmu mahalun qiyam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala. Coba Mas. Mahalun qiyam ning mboten sangat cek apa di rumane mawon. Mas. Coba jenengan raos ki. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam.